Para kinasih wonten patunggilanipun Sang Kristus, mugi berkah lan pangayomaning Allah tansah mawujud wonten ing gesanging panjenengan sami. Pinanggih kalian kula Surono saking GKJ Sedayu ing Sabda Winedar edisi gangsal Desember 2019. Sabda Winedar ing wanci menika kanthi jejer nenggo ingkang dipundhasaraken saking kitab Yesaya bab 3 ayat 18 ingkang mekaten. Awit saka iku Pangeran Yehuwa ngantos-antos marang wektune anggone bakal ngatingalake katresnane marang kowe kabeh. Mulane banjur jumeneng arep nantukake kawelasan marang kowe kabeh. Amarga Pangeran Yehuwa iku Gusti Allah kang adil. Rahayu sakaing wong kang nganti-anti marang panjenengane. Para kinasih wonten ing Sang Kristus, limrahipun tiyang ingkang nembe keyung-yung punika kepengin nyukani punapa kemawon linangkung aji lan endah dhateng tiyang ingkang dipun tresnani. Wonten kalanipun boten namung awujud barang, ananging ugi kawigatosan punapa dene pamberek. Asring ugi kelampahan ngantos kesupen dhateng pendamelanipun lan langkung nengenaken ingkang dipun tresnani punika. Punapa malih mawi raos tresnanipun punika dipun imbangi dening tiyang ingkang dipun tresnani. Wasan kita wekdal punika nedahaken kawontenaning bangsa Israel ingkang nampi bebendu awit mbalela dumateng Allah lan malah mlajar pados pitulungan dhateng nagri Mesir. Sinaosa mekaten, katresnanipun Gusti Allah punika langgeng. Pramila panjenenganipun kepareng ngatingalaken katresnanipun dhateng bangsa Israel sauger purun mratobat. Katresnan kawigatosanipun Gusti punika tanpa wates, awit katresnanipun dumateng kita. Panjenenganipun kepareng nantukaken katresnan dhateng kita sinaosa kita asring damel kuciwa penggalihipun. Mila saking punika sumangga kita tanggepi katresnanipun Gusti Allah punika kanthi mbangun sambetan ingkang leres kaliyan Gusti lan kita wujudaken pamatobat kita kanthi gesang laras kaliyan punapa ingkang dados karsanipun Gusti Allah. Temahan gesang kita saged dados pisungsung ingkang adi wonten ngarsanipun Gusti lan damel renaning penggalipun Gusti Allah. Panjenenganipun sampun nenggo kanthi kepak ing katresnan. Kados pundi tanggepan kita?